Dalu kejadian matur sedaya para pamirsa ingkang tasih mirsani siswa budaya matur sembah nuwun tasih melekan wonten punden Mbah Dengklik nggih ngoten. Heeh kagem keluarga besar Bapak Karmanto dalah Ibu Susanti ingkang sampun kersa nimbali ketoprak siswa budaya matur sembah nuwun. Mugi-mugi sehat terus nggih Bapak, rezekine kathah barokah, lancar usahane, tebih ing sambikala mboten wonten rubeda. Monata teko. Wah komplit ini ya. Oke langsung kemauan ditampilkan biduan-biduan dari siswa budaya untuk Anda semuanya. Coba kita panggil. Inilah dia bersama Feni Song Raya. Langsung kontan kene tak tampanane.
kasih kembali dan terima kasih juga buat tuan rumah ya Nak ya. Oke, permintaan tembang selanjutnya saking Pak Ong saking Jakenan pun aturaken monggo Mas. Alamat anak soleh. Ada apa sayangku? Oh? Makasih Pak. Sallu ala Nabi Muhammad. Maju semuanya yuk ladies-ladiesnya siswa budaya. Ayo, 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 ayo. Kita goyang sama-sama. Asik. Iya, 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 iya. Iya, Oka Production.
mateni. Angger sayangku ya metu 2 juta, metune 1 juta. Matur nuwun ya, Mas. Yuk. Cek. Masih bersama Siswa budaya. iki lho. Apa iku jenenge? Monata. Monata wong gempol. Aku tresno roko, tresno sing satenane. Kabeh wis tak kekero kowe atine. Jan aku wis duwe bojo sing satenane, nanging aku tresnane yo mung kowe. Yo, Rasa ati ra tenang mikir keselingkuhan, rasa tak awang-awang mabur koyo layangan. Padahal bojo ning omah mikir dadi susah, apa sing kudu tak akoni aku bingung sendiri. Pancen tak akoni tresnoku setengah mati, tapi aku rawani ingkari janji suci. Mungkin kuwe dudu jodohku, tapi aku sayang padamu kudu sampai jero. sayang aku ikhlas trimo dadi sing keloro. Tresno jan nepot rasa tresno sing tak sangka. Sabar sautara sayang, aku yo wis berjuang gadeke ngimpi tenanan. Iso lancar buang kabeh kenangan, ikhlas lan sabar sayang. Mungkin wis ngelingker mencari manismu, janji yo wis tak ucap ning ngarep penghulu. Iki yo wis telat arep ngomong ke citro, aku mau ngamen donga kowe iso bahagia. Senajan statusku saiki ora dhewe, tapi aja nganti leren tresnoku karo kowe. Muga-muga kabeh dikei dalan supaya dadi padang anggone awak dhewe. Sayang aku ikhlas trimo dadi sing keloro. Sajan nepot rasa tresno sing tak sangka. Saudara sayang, aku yo wis berjuang
kagem Mbah Nyarmin saking Raci ya. Oka Production. rasa ya Mbah. Heeh.
pokok juga sudah ya. Disambung sisa-sisa cinta. Konco-konco dari Rembang. Terima kasih malam ini juga ikut hadir bersama Siswa Budaya. Goyang semuanya yuk. YouTuber juga selamat malam, selamat bergabung.